Dua kali. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng tanpa upama ya ana wengi iki saged sowan ana ing Cengkawang Rejo Tlatah Kecamatan Banyurip Kabupaten Purworejo ya ana. Iya Bunda. Alhamdulillah. Nyengkuyung hajatipun pepunden kula Bapak Lurah sak warganipun ing Cengkawang Rejo. Aduh angel banget. Lah ya panjenengan ki urung tepung, urung ngerti lan urung apal karo piyayi kene apa dene desa kene kok Bunda. Pangapunten ingkang saageng-agengipun sowan kula cangik limbuk sak bergodo komplit. Malam menika sineng kuyung sedulur-sedulur kula ingkang saking Purworejo matur sembah nuwun. Menika kula pun cangik saking Wonogiri nderekaken pepunden kula Bapak Muhammad Hajar Zainuddin Esos M.Hum ingkang dawuh kalian kula kinanti nderek sungkem nderek ngabekti kalian priyantun-priyantun luhur ing tlatah Purworejo mriki. Saderengipun nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga para kadang kula ing Cengkawang Rejo. Ing Cengkawang Rejo pangapunten kula namung limbuk cangik desa. Mongko kanca-kanca dalang Purworejo menika kathah ingkang mumpuni kakah senior-senior kula ingkang dados idola kula. Ewadene pepunden kula Bapak Muhammad Hajar Zainuddin Esos M.Hum menika nganti kula sakadang menika tepangan saha nderek sungkem ngabekti kalian para sedulur-sedulur kula ing mriki. Menawi wonten kelepatan kula, wonten kelentah-kelentu kula lan sak rombongan kula anggenipun ngaturaken lelangan dalu menika Diagung Samudra Pangaksami. Ugi ngaturaken boten katalumpen sugeng rawuh pepunden kula Bapak Wabub Purworejo. Panjenenganipun pepunden kula Bapak Dion
komplite dereng pati cetha kula. Lah iya kepanggih karo pepunden menika namung bareng-bareng ngaji. Inggih pangapunten punaipun pepunden kula Bapak Wakil Bupati bekti kula sugeng rawuh sugeng lenggah mirunggan wungon dalu menika. Makempal kalian para kadang-kadang ing Cengkawak Rejo Banyurip mriki mugi-mugi mboten sayah mboten lajeng kondur sareng-sareng kalian warga mriki wungon nyenyuwun dhateng panguwasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi warga ing Cengkawak Rejo mriki pinaringan gangsar gampang anggenipun ngudi rejeki rinten sedalunipun tebih saking panggodha pangrencana cinaketna ing kabagyan jati slamet donya slamet akhiratipun Allahumma amin. Ugi mboten kata lompen ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah dumateng bapak-bapak anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Purworejo ingkang sampun kepareng lenggah sugeng lenggah sekeca bekti kula katur Ibu Camat Banyurip, Ibu Galuh bekti kula katur matur suwun dipun tenggani. Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Pendidikan dan Kebudayaan Purworejo bekti kula katur sugeng lenggah sekeca lan saha bapak-bapak ingkang kepareng lenggah wungon daru menika sugeng dalu bekti kula nderekaken lenggah panjenengan sedaya. Bapak Koramil, Bapak Kapolsek saha para jajaranipun para anggota Polosoro lan sedaya para bapak, para ibu, para penonton, para kadang dagang, bakul, mugi-mugi sedaya manggih barokahipun Gusti kanthi wonten adicara event gelar budaya wonten ing Cengkawak Rejo dalu menika. Allahumma amin. Ngaturaken agenging panuwun dumateng dalipun Pak Kiki lan kadang panitia. Anggenipun sampun gelar budaya wiwit kala wau enjang ngantos dalu menika mugi-mugi pinjangipun dados agenda tahunan syukur bulanan. Ayo jenenge keberuntungane ora ana sing ngerti kok ana. Muga-muga kabeh piyai kene pikantuk barokah Gusti untuk rezeki sing turah barokah melimpah amin untuk syukuran bareng nanggap wayang komplit wit esok kesenian digelar kabeh amin amin amin. Malikinipun pepunden kula Bapak Muhammad Hajar Zainuddin SOSMhum matur sembah nuwun ingkang tanpa upami tanpa lantaran panjenengan kula sakadang keluarga ageng Bagas Kara Kusuma Laras dalasan kula pun cangik mokal saged sowan wonten ing Cengkawak Rejo mriki. Mugi-mugi kesaenan panjenengan winales barokah saking Gusti. Lagek mandi-mandine lho Pak Udin menika. Lah piye? Kondur umroh isih ditutke malaikat. Mula njaluk dongane Pak Udin ki tenan. Insyaallah ijabah. Amin amin amin. Amin amin amin. Aku mau wis necep unjukane kok. Tenan njaluk barokah iki unjukan ditinggal kayak agi-agi diunjuk genti. Ken keberuntungane Pak Udin ki iso lumeber nang awake dhewe ya, Nak. Amin. Nak, sing diantu-antu kadang-kadang kula ing Cengkawak Rejo utawi Purworejo Banyurip mriki. Sapa bintang idola ingkang nyata ugi anakipun Bapak Muhammad Hajar Zainuddin SOSMhum. Sapa Bunda Mas Gareng Tralala sesarengan Mbak Eva Kentirawati. Sampun dipun antu-antu, monggo dipun aturi majeng minggah dateng pepanggungan gojekan sareng kadang-kadang Bagas Kara Kusuma Laras nyengkuyung hajatipun piyai-piyai Cengkawak Rejo mriki. Monggo Mas Gareng saha Mbak Eva Kentirawati kula aturi minggah pepanggungan sinartan bekti kula nderekaken kanthi pinethuk kalian dak dong cara Jawa Timuran. Dados
Tenan to diarani kentir ki ya. Enek empere bocah kok ora nek paugerane kuwi mbuh lanang mbuh wedok. Wong wedok kok polahe kaya piyai kakung. Mas Gareng sugeng dalu. Tes dalu halo. Nggih, sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk. Alhamdulillah. Sehat ya, Mas? Ah, sehat, sehat. Pak wis nang panggung ki sehat ora sehat kudu sehat. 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 Alhamdulillah, alhamdulillah. Encen ya semangate anak wedok ki ngene iki. Nggih, Sing nggih nyambut leres. gawe. Nah. Mergo kene iki duwe prasetyo nek nyambut gawene semangat dadi rezekine ya berkah barokah. Nah. Ngoten niku. Amin cocok, cocok. Alhamdulillah. Kono alam-alaman karo Bapak. Geng dalu, Nak. Geng dalu, Pak Dalang. Sayu sehat ya, Nduk? Sehat, Pak. Aduh, wis skram neh urung. Dereng lho jenengan ki ampun tangklet ngoten Lah piye? Jenengan ki nyepelekke kula. Kok iso? Yang saiki ra pirsa aku ki sapa? Lah sapa? Kenalke Pak Gareng. Lah. Bu Whisky. Bu Whisky iki kok. Bu Whisky niku juragan kula. Oh, alah kepala desa kene iki to. Kepala desa mriki. Oh, alah Pak Miras. Kok Pak Kok Miras Pak Miras matane? iki to? Pak Miras sak kekrek lho Lek ning Lek. Dhisik ki ngombeku ya whisky vodka ngono kuwi terus Apa, martel kari dhewe marimas kuwi kok. Lah iya to aku Whisky. matur sing kaya ngono Mas Gareng. Non. Aku ki nonton polahe Mbak Eva kuwi lho. Zaman biyen ki wis garbini, ora sida meneh, garbini, ora sida meneh. Lah wong ya nun sewu. Ngapa, Amit Pak? sewu ya panjenengane nek joget ya kaya mengkono. Oke kok Mas, anu Pak Nek- Datang. Pancen yo nek joget ki ngene iki mbak anggere meteng keguguran meteng Nah. malah tahu meteng di luar kandungan kok. Lho bisa? Heeh. Lah kaya medeni to, Pak? Kandungane nang kene metenge nang cengel kene tahu kok. Oh ngedan apa dake lembut apa piye? Operasi kae. Ora, Pak. Alhamdulillah. Nggih pengestune Alhamdulillah. jenengan. Alhamdulillah ya, Pak. Jangan kluwih santene klopo. Terus? Apa, Pak? Sowan malih wonten Purworejo. Nah, Betul. Jangan kluwih santene klopo. Apa, Pak? Sowan malih dalu niki wonten Kawak Kawak Rejo. Alhamdulillah. Jangan kluweh dikei sambel. terus Enak lho, Pak. kok Kuwi jenenge wong Kuwi kudu cerita parikan. ora wong parikan. Cerita to. Nggih, matur suwun ya, Matur Om. suwun Pak Tris sowan Nggih. malih wonten Nggih. Laladan Purworejo. Dalu niki leresipun wonten Desa Cengkawak Cengkawak Rejo. Rejo. Ingkang pun pangarsani beliau yang terhormat Mas Kepala Desa. Masih muda kok. Ah iya Nggih. betul, Mas betul. Kepala Desa Mas Whisky. Nah, Rizky. nggih. Hebat pimpinane ana Purworejo ki muda-muda kabeh. Tak sampean ya ngono kok, Mas. Oke. Jadi nyambut gawe niki Trengginas cakcek cekatan dalam melayani masyarakatnya. Nah. Sehingga membuat atau menghantarkan masyarakat Purworejo semakin maju tur pesat kemajuannya. Tepuk tangan kangge Purworejo luar Luar biasa. Wah, ugi sungkem bekti kula, Iya, Om. katur ndan kula, Sapa? Sinten? tiada lain Heeh. dewa sing tansah maringi rejeki kanggo kulan keluarga. Kanggoku barang. Pak Udin. Iya. Pak Udin, I love you. Kok ya pirsa panjenengane Pak Udin Lah, nggih, nek ya. sasi iki sasi paceklik. Kayak campur sarimu ya, Lah Pak. kok ya kelakon iki ana telepon kang panjenengane ingkang minulya Ndara Udin. Heeh. Wah, aku langsung gue, selo, tak selake ngono wae. Mongko jana wengi iki Heeh, Mas. Mas Kangko telepon, Wih. Mas Yoyok telepon, Wih. Mas Bagong Darmono, Mas Bayu telepon. Kabeh Ngejob. ngejob. Ning aku Kabeh ngejob kuwi. ora ge ngerti kok wis main apa urung. Ngap kabar-kabaran. Padha-padane ora main. Alhamdulillah. Tak Tak jawab kira. no, main guys. Oh, Oh, kalau dia main sombong tak. no. Dereke Pak Udin no guys. Wah, iya no bapak kita ya, Nggih, Pak. uga ora lali bekilan Nggih. sungkem kula lan sliramu ya Nduk. Nggih, Om. Katur Bapak Wakil Bupati Bupati termuda di Indonesia. Tepuk tangan kangge Pak Dion. Pak. Eh, Pak Dion, kok kaya jenengmu to, Pak? Nggih, asmane Pak Dion iki padha plek kaya jenengku. Nggih. Asline kuwi. Gareng tralala nama panggung sing dadekke rejeki. Sing asli KTP ku Dion. Dion. Eh. Nek bapak niku lak
Pak Dion Bagaskara nggih, Pak? Pak Dion Agassi Bagaskara Setia Budi, matane Setia Budi kok Bagaskara. Pak Dion Agassi Setia Budi Sarjana SIM Kom apa, Mbak? Ora mudeng kok. Kowe gayamu iki kaya ruru. Kom apa Magicom. Kene sing bahasake terus kaya Pak Dion. ya setidaknya kan nunggak semi asmane padha-padha Dione sing dadekke entuk rejeki ya kuwi. Nek Pak Dion Agassi Setia Budi nek jenengan Dion Ngadiono. Padha ning kono lek nek Dione. Aku sedulure karo Mas Dion Wakil Bupati sedulure aku. Napa nggih to, Pak? Sedulur, saudara, wong aku mau ki pas kepanggih ngono Bapak nembe rawuh. Sugeng dalu Bapak wilujeng rawuh. Saudara siapa? Lho kan berarti aku saudara toh. Koclokan. Maksudnya saudara siapa ki? Tangklet Anda siapa? Aku ya sesama Dion Pak, dilarang saling mendahului aku ya ngono. Adiono kan. Kayak bisa ya. Lan hebat malih Pak Tris. Nggih. Pekumpakane warga masyarakat wonten ing Kawak Reja. Aha, sing tak eling-eling kok ngomong cenge to. Lah ngapa? Kaya tau roh. Lah ya Pak ya. Jenengan nggih ceng, Pak. Jenengan ceng mboten? Urung. Desa. Desa Cengkawak Warga Reja. masyarakat Cengkawak Rejo. Dengan adanya gelar budaya sing hebat pun kawit wingi napa wau ngendikane Nggih. 3 acara berturut-turut ning antusias warga masyarakat untuk tetap memelihara budaya luar biasa. Tepuk tangan untuk masyarakat. Hebat semuanya. Mergo budaya ki hebat tenan kok Mas. Iya Om. Nggih, tanpa budaya Indonesia arep dadi apa? Betul. Nggih, budaya iku ora mung tontonan wayang, Nduk. Nggih. Bener. Kerukunan kuwi ya budaya. Nah, Sopan santun kuwi ya budaya. iya cocok. Seduluran kaya sing diajarke Ndan Udin kuwi ya budaya. Budaya. Seduluran sak lawase. Sae. Kuwi budaya. Budaya. Budaya run temurun nenek moyang jenenge gotong royong, seduluran sak lawase kuwi tidak bisa dipisahkan, tidak bisa dihindari dan itu harus ada untuk NKRI Indonesia tercinta. Nah, tepuk tangan. Luar biasa. Kagem Mas Gareng. Ngene apike iki mbok ya pendak sasi to Pak Udin. Pak Lancang to Lek, pendak sasi iki ge acara opo? Ayo, tegi mriki ajeng bar magrib langsung pinarak wonten joglone Pak Whisky. Pak Whisky. Wah, luar biasa joglone lho. Aku pingin banget aku gawe kaya ngono. Ning ijek apik jogloku. Loh, joglone jenengan ki Kayune pancen tuwek kono, gedhe ngono ning ukir-ukirane menang ukirane nggon jogloku. lah jog ukurane Jogloku ki reng usuk wek tak ukir kok. saka Jepara. Pangan rayap. Dadi pangan rayap yo tak plitur. Ngono kok diumukke. Kaya ya Nek Pak ya. wis kaya plitur, awas kaya ukiran to, Mas. Ukiran. Ya nyawang piyai-piyai kene Nggih. sing ngembat tata kaprajan utawi tata pemerintahan isih muda-muda tur titele dhuwur kabeh reng. Luar Nah, biasa. ya iki mau disiarke aku nganti gumun jembleng serendeng. Piyai kok titele ra umum nek kowe. MH terus SE. Eskom Nah, Heeh. terus alah aku SPD Mas. Sarjana pendidikan to, Pak? Sekolah pedodel wis mergo kahanan kebutuhan. Ya ora apa-apa ning kan tau ngrasake sekolah. Ning kan nyatane ya, Pak, kepinterane panjenengan kuwi diacungi jempol. Patut dari tadi menjelaskan kebudayaan itu apa. Nah. Saiki tak tes, Pak. Bintang. Nyoto pinter tenanan. Coba Sandiasmo Cengkawak Rejo. Ayo. Kowe iki rene sing ngajak aku malah goleke gawean wong tua kok ekrek. Ya ben, lho iki kan mertandake nek jenengan saged kan Nek arep ngono ning panggung ki mau ning mburi ki ngomong sik. Ngene jenenge kowe iki njegurke nang nggon aku ki mbok jegurke nang sumur wisa ngene iki jenenge. Lho. Lah Ayo aku jeneng wong pinter kudu iso ya, Pak. tangane biasa wae. Iya ya wong jeneng wong duwe salah sloga dhewe-dhewe kok. Heeh. Ana sing ngene. Ngene. Kok nek kaget terus la. Ana sinden nggonku mbok ganden kae ngene. Bareng kaget la. Wong ki dhewe-dhewe kok. Jenenge bedono ki ngono kuwi dhewe. Ya no, bedono. Tak gayengke pumpung untuku mari. Oh
Oh iya. Kuwi mau le nambani sapa? Wong sore isih lara kok. Kok kene iki aboh Pak Tri. Karo panjenengane Ndara Nggung, Ndara Udin diparingi obat kowe ora mung saka tanah Indonesia. Saka Arab Saudi. Arab Saudi. Soale Pak Udin anu bibar umrah derekke karo dikancani karo Pak Saidi lho Mas. Iya. Wah, obat untune Pak. Piye Pak? Cospleng. Cospleng. Pengen ngerti obat untune apa? Apa Pak? Telek unta. Cilik meringkil ning daya kasiate. Mergo ana dongane. Nah, kuwi sing mandi. Luar biasa. Coba Pak, Cengkawak Rejo, ceng. Ceng. Ayo. Nek dhisik iya nduk saiki wis arang-arang. Maksudnya arang-arang nerjemahke. Ya kudu iso. Cengkawak kuwi saka tembung dhisik. Dhisik. Kene iki kondange apa jenenge komoditi cengkeh dan apa temulawak. Mula diarani cengkawak. Nggih, leres Pak. Nggih. Andane aku sadurunge rene, sadurunge main iki sesasi wis klinteran teko kene kok ndak. Ngapa? Ya golek ceng karo kawak iki mawon. Rejo. Rejo ki ndadekke nadyan to mung sangka cengkeh karo temulawak ning ndadekne karejane rezekine sing subur makmur tumrape kanggo warga masyarakat sakdon lan saturune. Wah, cangkemmu apik, Pak. Iya, matur nuwun ya, Nduk, mbok sing rada alus to, Nduk. Awake dhewe iki terkenal saka etan kok rene kok karo wong bapak kok nyangkem-nyangkemke. Lah apa, Pak? Sing cocot ora iso to kowe iki. Saiki Pak Dion. Ayo. Bisa no. Lah apa lho? Padha jenenge. Gayamu. Lah ya ora apa-apa diartekke. Iso. Iya, Pak ya. Iso to? Dion. Wong gareng 30 juta kok ngartek Tak tapuk. Kowe arep mirang-mirangke Pak Udin piye? Lah 30 juta to, Pak? Tak lho ora umuk meskipun aku ki karo Pak Udin tiap hari paribasan sego diparingi, lawuh diparingi. Ning Pak Udin iki ngajeni aku, Mas. Piye? Aku nek nang panggung ngene iki wong iki piramu? 30 juta. Oh, tak tuwa puk engko. Lah piro? Wengi tok iki aku 55, Mas. Wah, 55 juta, Pak. Rencana engko tiap desa wayangan lah kuwi Mas dibas sisan 5. dibayar di muka. Pira-pira awake dhewe iki wis kepotangan budi karo Pak Udin. Pak Udin, Bapak. Corona wingi. Heeh, Mas. Ora nek panjenengane Pak Udin dadi apa genggek to kowe? Oh. Ya ora ngono, Mas, ya genggek ya apa to, Pak? Iki lho dodol mari Mas. Nang pinggir dalan ngono iki. Mari Mas. Mari Mas. Oh. Ya ora, mari Mas. Cukup karo Pak Udin aku karo kowe lak ya urip to nyata. Urip tekan saiki ya, Pak. Iya. Sida ra iki Pak Dion. Sida, Pak Dion. D. Oh, D. Mbok ya alon-alon. D dadi wakil gubernur Bupati. Iya ya sampean iki bakal ya rono. Bakale, Pak. Ning matur nuwun lho Mas aku mbok koreksi matur nuwun. Piye? Biasane mbok blesekne lah aku matur nuwun. Mergane. D. Dadi wakil bupati termuda dan terhebat se-Indonesia. Tepuk tangan kangge Pak Dion luar Tepuk biasa. tangan. I. Ini patut dicontoh, ini suri toladan pimpinan sing ngerti amanah rakyate. Apik. Aku kok tak pelitur kok. Kayu. Oh. Ora neko-neko. Woi, piyayine ora neka-neka. Ya. Kari dhewe N. Nonton wayang lan mriksani sarengan warga masyarakate nganti engko rampung. Hebat. Aku dadi kelingan Bupati Blitar wingi ngoten. Piye, Pak? Jenenge ra Alek ngono. Heeh, Pak. Kok nerjemahke rampung tepuk tangan bar kuwi bupatine munggah panggung nyawer aku 500 lho. Blitar Kuwi kuwi Blitar. Blitar ya, Mas. Enten Blitar. Nang Purworejo benten nggih, Pak. Enten Benten Blitar. nggih, Pak nggih. Kula dadi kan kaya ning Blitar. Lah iya. Oke, langsung rampung tepuk tangan Pak Bupati munggah panggung 500 reng ngoten. Kuwi nang Blitar. Blitar. Meh padha karo kene, meh padha. Meh lagi meh kosek. Ngenteni jam. Meh padha. Heeh. Wong agenda tahunan iki rumah dinas bupati mesti engko ya wayang. Wayangan. Ndek tahun ndek wingi. Ya aku karo kowe. Nggih, muga-muga tahun iki neh ya, Pak. Wajib. Wajib. Lah nek ora aku karo jenengan. Udan deres. Kowe karo Eva. Heeh. Aku piye? Golek nasib dhewe-dhewe. Golek nasib dhewe-dhewe.
Kabeh karo dibebanke Pak Udin ki rumangsane apa? Dan ini ngeten Mas Sutris. Ora kok tegese ngrembug ngayawara utawa mlitur tembung supayane sempurna ning mboten. Niki kasunyatan. Pancen ora ning nggone dhewe latah Wonogiri ora wonten mriki. Jasa beliau Pak Udin terhadap masyarakat untuk memperjuangkan aspirasinya sangat terbukti. Tepuk tangan yang hebat untuk Pak. Mula wong ki aja lali karo kabecikan. Paribasan nek diparingi ukirlah di atas batu. Betul. Nek maringi ukirlah di atas air. Tegese nek kowe diparingi kuwi ketok-ketokno eling-elingen apa sing wis diparingke. Betul. Lah nek ora diparingi ya di genahke. Iki kok kudu ngono. Lho nek kowe kepengin diparingi ya kowe nerjemahke paling tidak. Aku wis Pak Dion. Awakmu lho terjemahno. Pak sing sederhana wae, ora usah nganggo Pak Muhammad ora usah kowe. Wong sekolahmu SD impres entuk nggon pojokan kok. Kok impres kaya paketane. Mulih iki mesti ngene iki wong entuk nggon pojokan ngono. Terjemahno aspane Pak Udin. Nah, Pak Udin ngono wae. Nanti ora iso tenan. Sirahmu tak pindah bokong. Ora mongko kono to, Pak. Gek sirah ning bokong iki. Balas dendam no. Pak Udin. Untuk masyarakat apapun pasti dilakukan. Ela. Neng kok rasa nyebut Blitar meneh. Ora. Bapaknya ora. Mboten, Pak. D. Dermawan piyayine. Bener, nek kuwi tak akoni luar biasa. Cocok. Mula aku ki nyantrik karo bapak ki periode pertama nganti saiki mulane tenan aku nek nyantrik nang kono. Betul. Sing tak pangan opo? Ya kuwi. Ya sego. Kuwi mau apa? D. I. Inilah contoh wakil rakyat yang patut diacungi jempol. Hebat. Aja ngrembug Blitar lho ya. Ora. N. Nora Kendat pembangunan untuk masyarakat. Tepuk tangan yang meriah. Bapak Udin sinten? Kepanjanganipun? Lah kowe iki tekan kene iki sing nanggap sapa? Wong ya Pak Udin kok takon Pak Udin sinten. Aku ngetutke montor. Kowe teko kepanjangane Udin? Iya. Udin. Bapak Udin lho. Nah. Pak Whisky. Aku malah wis Pak Dion. Awakmu lak Pak Udin. Dalange. Whisky. WISKI. Warna. Apa? Sipate warga tetep diadai dening Pak Whisky. Ora neng kono, ora neng kene, ora neng Kalimantan, nek mayang angger panik raine nglumpuk. Mesti pucet. Kowe niku wabah kaya darah ki ser ngono. Iki lho pimpinan sing patut dibekteni merga piyayine lembah manah lan pinter dadi suri tauladane masyarakat. Amin. Ngono. Bener nek sing iki mau bener. Ramah. Apa ramah ta? Iya ramah. Iya dirungokke Pak ngomong. Oh, sorry Pak. Iki malah Ini terjemahane lak piyayine apa mau? Ramah. Iya. Pancen bener teng daleme wong nggih ngoten no. Monggo Mas Goreng. Wah kepanggih malih. Monggo. Gek monggo lho mangke nek badhe pipis teng mriko. Lah sing arep duyuhke apa wong disuguh wae urung lah. Maksudnya bapak ki nduduhi ngono lho Mas. Kan perjalanan jauh. Oh lah iya pikirku disuguh sik terus krasa nguyuh ngono. Ya. S Pak. S. Sutrisno S. Saben dina Mau ngalamun. Angen-angen marang saben dina Pak Whisky ki mesti hari-harine kanggo masyarakat. Ngono wae wis. Caca. Hidupnya didedikasikan hanya untuk melayani masyarakatnya. Kita semua kato iki. Kato iki. Urung mesti. Lha apa? Iso iso kok. Iya. Aku tak pampleng ning anteke aku. Iso no bindak. Iso no. Kakak. Kita semua harus mencontoh beliau. Pak Whisky. Sebagai suri toladan. Oh, dalam bekerja. Oke, cocok. Kayak ye. Iki kok metu kopi apa orang? Aja kuwatir to. Njalukmu ki apa nang kene? Ipo ye. WISKY. Oh, sekolah ora. San mau disiarke lho.
Bapak Anjat Sutrisno sarjana seni. Aku batin sarjana SMKI yo aku ngono. Ye. Berarti ora i to. Mboten. Gandeng iki mang kowe kasar nyebut kopi to. Iki engko apa metu kopi ora ta iki mang mang. Gandeng gawe dadi ya iki piyaine engko sing ngabakne kopi. Enek to Pak Whisky kok unu-unu ning pawon nggo Pak Tris kopine. Ya iki intermezone ngono. Nekane aku tak kei kopi ndak ingi ngono. Mas Gareng, Mbak Eva, gandeng ono piyai-piyai luhur, leres, utamanipun Pak Wabub Purworejo. Pak Dion. Pak Dion, saudaraku. Alah. Ora perkara ngrebuk Blitar kene kono ya kono. Aku muni Pak Dion saudaraku lho midak telone sinden aku. Ngerti ra? Mbak Yu kene dhewe mau bar jenengan midai suarane sithik ning nyelekit lho. Apa? Matane. Mulane awake dhewe wajib minta petuah beliau. Okay. Pak Dion. Lah iki kencan karo Pak Udin yang terakhir, Pak Dion yang pertama. Jadi diaturi munggah panggung dulu. Nyuwun dawuh ora ketang sak klimah petuahe beliau ayo ditindake. Oh nggih. Heeh, mergo mesti apik anggere nurut karo Pak Dion. Pak Gubernur Blitar, kok Blitar mau ora ya. Pak Purworejo, Pak Wakil Gubernur. Pak nggih. Diaturi aturan munggah Wakil panggung. Bupati. bakale wakil gubernur. Iya, amin. Angger salamun niki oke-oke dadi donga lho, Dadi Mas. donga. Amin. Iya. Amin. Aturane Mas. Bapak Nyuwun gungan Pak bekti sungkem kula nderekaken keparenga tindak panggung sumangga paring pangandika Rama. Janur gunung ukuran bundar tinala kapunge meman kakunge ya Mas monggo Bapak. Bapak. Monggo sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Sehat sedaya nggih. Sehat Bapak kula. Sehat Pak. Pinarak monggo teng Kutarjo melih. Nggih, nenggo dawuh malih Pak. Oh, nggih. Wonten Rumdin Pak. Insyaallah. Kula nika nggih, Pak. Nggih. Jek dite, Pak. Ning sanes. Nek mriki kalian Blitar niku tetep sanes. Nggih. Mergo nek mriko niku rak tetep luwih sejahtera teng Blitar timbang teng Purworejo, Pak Boten Wabube. sejahtera mriki. Oh, sejahtera mriki. Sejahtera mriki. Dalam nggih. Berat nih, berat. Karena mriki menanamkan yang namanya efisiensi. Jadi Efisiensi. sejahtera Pak. Kaya bis berarti nggih efisiensi. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak. Barek tetungga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Cengkawak pinaringan sehat walafiat. Amin. Sedaya Pak Lurah saha sedaya perangkatipun diparingi lancar. Amin. Sedaya lare ingkang tasih wonten pawiyatan mugi-mugi dados putra-putri ingkang saleh lan salehah. Amin, amin, Mugi amin. panjenengan Pak Dalang sedaya Amin. pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. barokah. Amin ya Allah. Tuhanipun Pesen Pak kawula Wabub. tetep nguri-uri kabudayan adiluhur. Amin, amin, Amin amin. ya Allah. Amin, amin. Amin, amin Pak. Pak. Nggih. Kareng kau celuk, Pak. Eva kentir Pak. Nggih, pun lajengaken rumiyin Pak. Oke, sampun cekap niki wau pun kok. Mboten wonten ingkang kesupen. Mboten pripun to? Sing kesupen napa kita? Ingkang badhe pun ngendikaaken kalih masyarakat babakan menapa pembangunan napa Oh, boten. kerukunan, keamanan, ketertiban. Insyaallah nek tiyang mriki niku pun guyub rukun sedaya, Bapak. Alhamdulillah. Nggih. Lah.
saged kangge tepo tulodo Oh nggih. nggih percontohan yang lainnya. Nggih. Sanesipun niku mbok nawi tasih wonten ingkang kesupen malih. Boten wonten ingkang wonten kesupen nggih, boten. Pak. Nggih. Napa to ingkang kesupen napa niku? Mbok menawi wonten himbauan tanggal berapa wajib Nggih. nopo, Oh, taat boten. pajak, PBB dan lain sebagainya. Nggih, Pak. Boten wonten. Sampun lunas Sampun PBB. lunas doyo, Masyarakat nggih, hebat Hebat PBB wis lunas PBB wis kabeh, kerukunan Nggih. ketentreman aman pun wonten malih ingkang kesupen mboten Pak. Nggih, Pak. Mboten wonten. Mungkin babakan menapa ngoten mboten wonten Nggih, nggih Pak. Pak nggih. Saestu, Pak. Pembangunan Lah napa selanjutnya. kinten-kinten kula demutaken ingkang kesupen napa kinten? Apa lek? Anu mbok menawi tasih wonten pembangunan yang belum terrealisasi menengo wae alon-alon alon-alon. Napa pengadaan napa ngoten, Pak? Nggih, nggih, Pak. Mboten enten, Pak. Pengadaan boten wonten. Napa? Pengadaan napa to? Nggih, Niki no. saene. Nggih po diada-adake Nggih Pak. ada-adake nggih. Nggih. Saestu, Pak. Nggih ming nganu mawon nyuwun dongane nggih Pak Udin. Nggih, amin. Nggih kondur saking tanah suci mugi-mugi tetep istiqomah. Amin, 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 Masya amin, Allah. amin. Tambah sukses. Amin. Saged wayangan pendak wulan. Amin. Ya Allah, amin. Aminnya banter banget itu. Wah sing usul ke aku kok. Oh lah nggih. Nggih, Pak. Nggih, pripun? Nggih, Pak. Napa niki sing ditegok? Wis dirogohke lho, Lek. Menika nyun pangapunten nyadong duka ingkang kathah. Oh nggih. Sampun dados peranatan wakil bupati selain memberikan sambutan utawi pangandikan ugi keparenga menghibur masyarakat. Nggih, Pak. Tetembangan, Pak. Nggih, Oh Pak. nggih. Nggih, memberikan kepada masyarakat. Nggih. Tetembangan. Nggih, Pak. Nggih. Memberikannya kepada masyarakat. Tetembangan. Neng alon-alon. Alon-alon nggih. Nggih, Nembang Pak. menapa? Napa, Pak? Nggih. Mengke request mawon panjenengan ingkang nembang. Napa, Pak? wakil. Nggih diwakilke mawon. Napa, Mengke Pak? Pak Zainuddin mawon. Nggih. Boten dados menapa. Lagunipun napa, Pak? Setan tenan. Jadi ki dompete ning pundi nggih, Pak tak goleki niki kleru dompete malah lagune Napa, Pak? Perahu Layar. Aku iso, Rek. Nah. Saged nggih. Saged, Nah, Pak. nggih. Nggih. Perahu layari sing Piye lagune sing kowe numpak aku ora bayar. Kita Lek, kita Lek. Ora kuwi. Remoki. Kleru. Kok kalian kok, Pak? Ha nek kowe nyanyi semene tenan ditandangi piyai semene mulih wis ngene kowe kok. Aku ngliyak numpak perahu layar kok numpak aku ora bayar. Oh, ngliyak. Ora mbok tawak tumpaki dhewe. Hei. Karo adine kan nggih, Pak. Sakniki, Pak. Nggih. Nggih, sakniki Nggih. nggih. Oh, lho, Pak, sakniki, Pak. Ya Allah. Ampun Pak, napa? Sakniki, Pak. Namung alah namung guyon Pak. Mosok kok wakil bupati. Pak Dion iki lho. Pak Dion. Pangga ngopeni duit 2.000 rupiah. Pak Dion. Pak Dion nggo parkir. Bojoku cetik geni 100.000 lho. Hei. Bojoku kuwi. Pak Dion. Kayak nyelempit ngantek geping kan. Oh. Nggih matur suwun nggih, Pak. Sareng-sareng Lek, padha-padha Lek. Lek. Alah Pak. Lek. Alah. Lek. Mbok piyambak. Boten Pak, boten. Mboten, Pak. Sampun Pak, sampun Pak, Pak. sampun. Sampun, Nggih, nggih. masyaallah. Matur nuwun nggih, Pak. Pak Dion matur nuwun nggih, Pak. Ya Allah, piyai kok bagus. Lomo. Pak, dalange pun sugih. Pun sugih, Pak. Dalange pun sugih, Pak. Montore Pak. Omahe pun tingkat, Pak. Mobil mawon bane 16. Kayak motor apa? Dhek lah nyambi vulkanisir to. Nuwun Pak Mas. Sehat Bapakku. Matur nuwun nggih Matur Bapak suwun nggih, Wabu. Bapak kula. Sampun cekap. Alhamdulillah. Oh, nggih, Saestu, nggih. Pak, nggih. Pangestunipun nggih, Pak. Pangestunipun nggih, Pak Dion. Dados amal Bapak tansah ditresnani dening masyarakat rangkul mriki, Pak, tutuk nggih, monggo, Pak. Pak, mriki, Pak, monggo. Miyosipun mriku, Pak. Atos nggih, Pak. Diderekke. Wong iso Wah. Tepuk tangan kangge Pak Dion Wakil Bupati Tepuk Purworejo. tangan Pak Dion Nagasi. Aduh. Anu Pak niku sepatu kula. Hei. Oh nggih pun laras nggih. Matane beda. Dijaluk meneh Beda. sepatune. Padha irenge kok sepatune kok ya. Alhamdulillah. Tukang tip entuk, Entuk. dalang entuk, Sinden entuk. yoga entuk. Kibote mlungu. Ya monggo dibangkei. Kuwi nek cara di anu kayak digosok nganggo atusan, nganggo 5 rupiah. Metu tulisane. Apa? Anda belum beruntung.
Mula ya Mas Gareng waktu ditonton Pak Dion sedekahe akeh. Mula ya sukses beliau dijoli karo Gusti Allah. Amin. Amin. Amin, ya Allah. Yo Dikane Winasis ki wong gelem sedekah kuwi Pak anu malah tegese nyuburke rezekine. amin nggih. Ora lokak tambah kebak. Lah, Amin. Luar biasa. Ana laron ning dhuwur lemah. Terus? Mugi Pak Dion rezekine selalu kathah. Bener. Ya. Gawe yel-yel nak. Yel-yel, oke. Ji rok lu. Dion. Yes! Oke. Luar biasa anak buah Pak Udin. Loh, seduluran selawase. Amin. Ayo. Sesek. Iki ngluwi saka Blitar lho, Lek. Oh, ngapunten Pak, kepunjulan kula wangsulke. Mohon maaf, Pak. Blitar 500 lagi sak yuta iki, Pak. Kepunjulan. Apa ya umum? Ya berarti engko disedekahke kanggo anak yang membutuhkan. Contone. Anakku sesuk bayar SPP kok. Setan tenan. Yo. Iya. Diaturke Pralayar. dawuh saking Pak Dion Mas Gareng Mbak Eva. Oke. Praon. Pralayar. Nggih. Mangga Cong, kanca-kanca Bagas Kara Kusuma Laras. Dados. Monggo semua kor. Hop. Ya kanca enggi segembira alira merah banyune segara aku ya numpak prau layar ing dina minggu kare wisata alur praune was banyu pineh ora jago-jago Tepuk tangan kangge Pak Dion Wakil Bupati Purworejo luar biasa. Remen to Mas, mayang teng mriki. Nggih. Tenan kok Mas. Ternyata anget ten mriki Wah, nggih. teng mriki ki seger piyaine budaya mula Budaya. tetep harus mempertahankan yang namanya budaya. Betul ya, Lek ya. Saestu Mas, kepengin malih to Nggih. mayang teng mriki. Terus nggih. Ayo, ngono ki tindak-tindak rene. Nggih, siap. Serawung karo bapak-bapak kepala desa. Nggih. Terus dateng kantor desa, Pak nanggap kula, Pak nanggap kula terus dipanjeri ngoten. Oh, jadi sing Aku sing manjeri manjeri. malah Pak Dalang. Strategi. Dalang sugih kok. Sugih ya, Pak. Duite semono ya, Pak. Dalang kintalan duite kok disawer Pak Dion. Lah, iya. Ngono ya ditampa ya. Yo, sesuk pas butuh. Nek ra tak tampa iki sapa? Iki sapa? Hah? Iki sapa? Lah sapa? Lah iya sapa? Kanca-kanca. Mas, Kanca-kanca. Mbak, Nggih. caos informasi. Iya, Om. Lah Om, kula Pak. panjenengan sampun ngertos nek Pak Udin kok sakliyane wonten ing tata pemerintahan piyai luar biasa, Nggih. wonten ing kabudayan pun juga luar biasa. Hebat. Sampean dereng ngertos Pak Udin ngaston dalang to. Wah, sampean Nek Pak Udin ini nang Ngadirojo Wonogiri ngono beliau itu pernah mendalang tur beberapa kali sukses terus. Nah, ora sambok umukke. lah piye? Pak, aku wis kanca plek. Weh. Sampean karo Pak Udin ki ngene ya, Mas ya. Bojo kuwi nglairke nek ora dicandra Pak Udin iki bayine ora metu. Lah condronane Piye? Dokter Un Solo ki ngantek kowe jenenge Bingung. 3 dina bojoku ki jare buka loro. Buka loro. Buka telu. Heeh, Mas. Buka papat. Heeh. Karo bidane ku dirogah, rogoh ngono wae. Terus Aku telepon Pak Udin, Pak, pripun bojo kula? Langsung disarati Pak Udin, turas metu waras. Langsung dicondro. sondrone piye? Brol medal saking selas-laning rikma. Weh. Kok rek mau. Kringete. tak kira nek rikmane nggon dalane. Mula Pak Udin ki setiap gawe karya apa wae mesti final. Contohnya iki mau to? Heeh. Sak piye mau selawase Seduluran Seduluran selawase. selawase. Sae. Iki kabeh mesti yo viral. Iki pring tumpuk-tumpuk
bumbung ada tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Udin. Wabeh mesti kene padha ngerti. Ora jal nyanyake bareng to. Jiro lu ya bring tumpuk-tumpuk bumbung ada tajin. Kowe bareng kuwi. Ngene iki. Sampeyan iku kudune tanggap karo kanca-kancamu. Sebabnya apa sampean kok ayo Jiro lu kok kene iki ora nderekke jenengan. Sampeyan kudune paham. Mesti iki mesti. Tak gawake sik. Pring tumpuk-tumpuk bumbung adah tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo bareng Udin. Ngono lho. Pring tum. Ya. Lho, nganggo hitungan. Ya Pak. Seni budaya iki nganggo keindahan. Lah aku semangat tok apal kok lho. Jiro lu ya. Pring tumpuk-tumpuk bumbung ada tajin. Semua. Simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Udin. Pring tumpuk-tumpuk bumbung ada tajin. Simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Udin. Pring tumpuk-tumpuk bumbung ada tajin. Simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Udin. Deng. Mesti viral. Saiki nyuwun bungan. Apa kabeh ora iki? Apa? Oh, coba siji-siji. Angger ora apal, tak cor tak dadekke monumen nek kene. Menungso wae dicor. Bring tumpuk-tumpuk, bumbung adah cacing. Ajin. Ajin. Aku nek mancing ki cacinge tak adahi bumbung lho Pak Marai. Lambene lunyu. Adah tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Udin. Ya iki sing gedhe dhewe iki. Wah, suwi. Oke, makasih. Urang. Oh, celok. Pak. Breng tumpak-tumpak bumbung adah tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo bareng Udin. Asik. Terus. Bumbung adah tajin simbah Ayo geser Mbak Asih. Purworejo bareng Asik. 1 2 3. Breng tumpak-tumpak bumbung adah tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo bareng Geser. Breng tumpak-tumpak bumbung adah tajin. Ayo, Bu. Purworejo punya. Yo Mbak E. Breng tumpak-tumpak bumbung adah tajin simbah mantuk-mantuk Lanjut. Geser, Pak. Breng tumpak-tumpak bumbung adah tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo. Lanjut lagi. Asik. Breng tumpak-tumpak bumbung adah tajin simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Lagi yo. Geser. Ini jelas bukti nyata. Nek pesindhen-pesindhen iki sangat bangga dan sangat mengidolakan Purworejo dan Pak Udin. Lha piye lho? Nyanyi lho, direkam lho Mas. Ayolah. Nggo Pak Udin nggo Purworejo. Kok Kok mong nyanyi lho. Lah ya. Sinden ki ning transit pipis wae nggawa HP lho. Streaming pipis, guys. Ya ora. Yo, guys. Ora. Pipis, guys. Ora. Sawer dong, sawer. Kok kuekrek. Ora. Pakai bangga Lah iya. karo Purworejo, bangga punya Pak Udin. Nah ya, Purworejo wae bangga karo Pak Udin, apalagi kita juga bangga karo Pak Udin. Mula Pak Udin ki nek umpama awake dhewe nyuwun gungan, parang apa ora ya? Bareng. Wajib. Tur ora usah diaturi nek panjenengan iki wis tanggap sasmita. Nah ya. Ora kudu Pak nyun pangapunten tidak. Ah. Setiap kali ada kepentingan Bapak langsung tanggap, darurat langsung datang. Loh. Nah ya. Tarekne karo penonton, Pak Udin dipun aturi ndalang cocok lur. Nah, Breng tumpuk-tumpuk Bumbung ada tajin. monggo Pak Udin. Simbah mantuk-mantuk Godhong atis gawe lega. Udin. Breng tumpuk-tumpuk bumbung ada tajin. Simbah mantuk-mantuk Purworejo bareng Udin. Tumpuk ada tajin. Simbah mantuk-mantuk
Lagi wong urung tekan kene jiro lupat. Breng tumpak-tumpak bumbang ada tajen simbah mandak-mandak berwareja terengudin. Breng tumpak-tumpak bumbang ada tajen simbah mandak-mandak berwareja terengudin. Hey. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo. Niki kula kendalang pripun niki? Cocok, Pak. Sekedap Pak Udin. Nggih. Iki wis mbok ikhlaske tenan. Ya ora apa-apa jenenge wong karo bolos. Nanti iki engko mayang apik Pak Udin sok nek kene sing ditangkap Pak Udin piye? Ya ora apa-apa ya nderekne nombuline kok ya. Iki resikone gedhe lho iki. Gedhe lho iki. Iki menyangkut anu lho. Kuwi engko lakonmu ora rampung lho. Iki menyangkut kehidupanmu lho pikiran. Asasi. Boten sida Pak, boten sida nek. Iya wae. Hanya untuk menunjukkan saja bahwasannya Pak Udin ki selain iso mimpin ning ya budaya ya iso seneng karo wayang. Lah iya. Ngoten lho Pak. Monggo lho Nggih, Pak. Pak. Monggo. Nggih, kapan-kapan mawon kalih Mas Narpo nika. Wah, rawuh. Lah nika. Bekti kula dalang idola kula menika. Nilangke sampean Sehat, saiki. Mas. Sehat-sehat Masku. Alhamdulillah. Tindak panggung mriki Pak Udin menika menawi dalang wingkingi mesti dalang hebat. Nek mboten Mas Narpo mboten kiat ngenten wingi Pak Udin. Monggo. Beda karo kowe. Anjat Bermayang kok sing hubungi wong edan. Monggo Mas Narpo. Monggo Nggih. todok nyuwun gungan ya Mas. Monggo Pak. Monggo Mas Narpo. Mas Narpo. Sedulur lanang. Monggo. Tak nyanyi. Nggih, ora usah nganggo iki, kowe ngadeg genten. Oke, siap. Ya. Monggo Mas Narpo. Mas Dalang Iki to Ki Pak Dalang. Pak Narpo. kangen Mas. Pak Narpo. Ini baleni kok ngarepe ya. Masyaallah. Sisa nutuk to. Nduk. Apa, Mak? Bengi iki aku dipasrahi dene kakangku kon nerusne limbukan bengi iki. Nggih. Ngono yung. Nggih, dikarenakan dalang yang tadi mencret. Saiki kesempatanku kanggo mbuktekne Anjat Sutrisnoi selain iso ngobane wayang dhek ya iso nari. Iya. Ayo dipethuk nganggo serampat. Bintang tamu. Bintang tamune teko. Monggo. Bintang tamune Ngawur teko. kaya apik. Monggo, monggo. Sing ditunggu-tunggu warga masyarakat Purworejo. Monggo. Serampat. Bintang tamu. Monggo, monggo. Karo Mas Narpo. Nek Mas Narpo ra gelem sok mben rasa dijak ya, Nduk. Yo. Ayo, dalang loro serampat kabeh. Nggih, Pak Udin. sugeng dalu Mas Narpo. Ngajak dagelan ki ngajak dagelan kok lempong. Dagelan ki ngadeg. Ngajak. Sunggalu, Pak Jawa, Udin. nggih, Jawa Timur wonten jog klitik, jog kluthuk. Nah, Niki mengke
Jo gelem jo nanggap, Pak. Mboten nek niki jo blending jo blendong. Wong iki tenan Nggih. rezekine luar biasa lagi joget wong loro wae Mas. Ingkang peparing wis diparingi duit. Mas Dion to? Didokok kono iki aku awake Pinten? dhewe. Pinten iki? Hitungan. Nembe Mas Dion, dereng Pak Udin niki. Lo menggenahke tok. Lah genake mboten napa-napa wong kanggo panjenengan. Tamang Terus itu. niki Pak Dion. Dalang kene. Mongko nek Pak Udin niku rak dhuwurane atasane berarti niki luwih saka 500 niki mangke lho. Dalang ki nek lagek sepi tanggapan duit 500 yang nggo rebutan. Iki dalange tiban ora keduman iki berarti. Nggih, Mas Narpo monggo paring suka parisuka kangge Kangen karo Kang Mas kanca-kanca. Kunarpo. Nggih, Mas Pokoke Gareng. bengi iki sing kuwasa aku, Mas. Oh nggih, nggih. Ora gelem kok ora tak tanggap. Oh nggih. Nggih. Derek mawon. Timbangane kula apes gitu, mboten tanggap nggih. Oh, pokoke iki nek kali Pak Udin ki Manut kudu manut. Itu dawuh. Amrih Lestari seduluran sak lawase. Saya. Ambare ngerti Pak Narpo joget ki apik ya, Pak. Wah, sampe. Kowe ro ngerti to Pak Narpo nek nembang. Lah piye to, Pak? Masya Allah. Kowe ro ngerti to iki nek adan. Anjak Sutresno kuwi. Adane wanci subuh sisane. Lah terus Oh, apa. Monggo, Terus pundi Pak Udin? Mas Narpo pokoke ora gondalang saiki nyanyi. Oh, nggih. Nembang. Nggih, Iki derek sing mawon. kuwasa limbuk karo cangik ning ngene iki. Aduh. Iki tak sowanne nyang sinuwun wis leren lho iki. Ampun Tri. ampun riyen Bapak. Anu, sak dereng nembang Mas Gareng kali Mbak Eva kula minangka wakilipun seniman Purworejo Estestu ngaturaken panuwun tanpa pamit. Awit Pak Udin lenggah wonten Purworejo, seniman Purworejo menika dados subur. Amin. Prasasat setunggal wulan sepisan menika tiap dusun wayangan. Leres. Estu. Terus Menika termasuk nembe desa lho, dereng programe Pak Udin. Leres. Tiap tahun wayangan, gelar budaya. Sing Termasuk- dereng ming setunggal. napa? Toprak niki dereng ketoprak. Iki ceritane nagih aku iki mesti. Oh, mboten. Mboten. Gerabak Mboten. ngopraan dilone. Insyaallah nek niku dados kremenane warga Leres. lambat laun pasti terwujud. Amin, Nah, amin. Nggih. Ngaten. Luar biasa nggih. Kula Nggih. derek dingah kalian Pak Udin nembe kondur saking Mekah nggih. Saking Mekah. Oh, duh luar. Ngapunten iki gundul niki. Nggih. Kula topeni. Niku Sami nggih, Pak, kula nggih blangkonan Pak niki. Tapi lah mboten gundul. Budak kula. Nek niki gundul, niki bar kemo kok. Niki. Aja to Pak ya karo Pak Anjat ya. Nembang. Nggih, napa nggih Pak lagunipun? Pun terserah gundul-gundul pacul nggih pikantuk. Ampun, ampun. Niki wong Ning gamelan anu sing. ngomong-ngomong, Nggih. sampean nggih hafal lagu pring tumpuk-tumpuk wae. Oh, Purworejo niku pun melegenda Pak, merakyat pun. Lagune Pak Udin. Cobi Pak. Nganti kok iki dalang. Pring tumpuk-tumpuk Nggih. bumbung wadah tajin. Nggih. Simbah mantuk-mantuk Purworejo karo Pak Udin. Wah. Apal wong iki kadere kok. Ora apal rengi mergo saking akehe maringi bebingan. Jin. Dateng kula sak kanca. Tembang napa? Oh, Pak? nggih. Mboten saged tembang. Dibawani terus Siap. diterusne Mbak Ambar, Mbak enek idolaku Kusnul Khotimah. Kusnul Arif Innalillahi wa innalillahi raji'un. Lah sakit napa, Pak? Lah Dek. Kuwi naminipun Husnul Khotimah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh. Iki wis 4 sasi nesunan karo aku. Paga-paga. Mbak Yu. Sekawan nggih Pak Sareng nggih. Nggih, bawa tibakne seraginan Siap. ning Gayeng. Ngadeg Mbak Yu. Iki Mbak Kusnul sak riyen ten mriko niku. nggih teng Kutarjo niki lah Nggih, niki. nggih, nggih, nggih. Kuwi bedakne ngarep karo mburi angel kuwi Mbak Kusnul ki. Aku dhewe Pak Dion. Di WA piye Pak Dion? Yen gur ndalang ngono aku ya iso. Pak Wah, Pak Dion. Yen wong dalang ngono aku. Lah yo, dalang nganggo etima kon tangan ngene lho Pak, ngene. dalang penake kaya ngene bayarane larang iki. Crak-trek. Mbak Yu enggak. Iki sutre sih di luar konsep mosok aku arep nyanyi malah kon dalangi piye iki? Waduh. Oh nek kale Pak Udin iki ora Ah, mung iya. Pak, ora mung ning wis sedulur sak lawase. Nah, Dadi wis inilah saling mengisi seperti ini hebatnya. Hebat Bapak. Nah. Oke.
Kalih nyuwun pangapunten Inggih. yo Mas Narpo. Mas Gareng. Ki seniman saking Etan. Inggih. Sowan mriki ora kok teges njajah Mboten, wilayah mboten. Ning niate kate mau ngraketke paseduluran ngrembakake budaya. Luar biasa. Cara kula niku asimilasi budaya. Leres. Seniman mriko beto mriki. Lah gari kapan seniman mriki beto mriko? Insya Allah. Allah. Nek biasane dagelan dijak dalang sok ben dalang sing ngejak dagelan. Oh, nggih. Ya. Jak adus. Slendro napa pelok? Pelok Pak, nyuwun pelok menika. Pelok bem. Kayak kliyem. Aduh sayang. Rungokno. Dalang kene iki lho nembangne. Kowe lho tali kotang ora apal-apal. Janjimu blen jani sira ora maton dudu Ya. wong ayu mung ayu sami mung tansah gawe kelaning hati. Jan suarane kaya waktu aku Kaya dik dalang enom. suarane. Kaya aku dik enom Kang Gareng. Wah, ngungkuli. Sira nyulayani temagawe bingung. Lagonipun Seragenan. Seragenan. Dawah napa niki? Loro ati loro. Oh. Tembang kangen apa lara ati loro? Lara ati loro. Nggih. Sik, iki nek aku ra mbok ganti nek sing nyawer lho iki. Monggo lho, Pak. Suwe-suwe ndalang ning sor lampu sumuk. Kene Kang Sutris, ngurene sing nyawer malah kok. Kene, balik. Kene. Melas penyanyi nih nggih. Monggo. Ini nek suwung prentuk iki. Ya, do nyanyi. Monggo.
Purworejo luar biasa. Matur. Aja iki sih. Hebat. Sadurunge aku medun kan nenek sing tok arep-arep iki. Nggih. Kaya biasane to. Ampun dicethake lho, Pak. Paham. Bapak ki nek ngopeni anak ki pasti paham. Piye? Alah nyawer ngono. Yes, pokoke niki kula ajeng nderek Suko Parisoko iki kagem Bu Camat Banyurip. Rawuh. Bugalo. Saya Bugalo. Kepala Dinas Pendidikan. Nggih. Wah, Pak Kepala Dinas Pendidikan yang ganteng dhewe Oh, kok. saking Polsek rawuh, saking Koramil Oh, rawuh, iya, bekti komplit. sukun kula Bapak nggih, Bu Camat ugi rawuh. Wah, anget. Nggih. Nggih. Sikit Derek lenggah Suko awit kita. Parisoko iki lagune sing gampang wae iki Mas Menapa, Febri. Pak, Menapa, Pak? Sakit rindu ya. Sakit. Sakit rindu Kang Gareng. Dundun. Tak tes engko dadi pemimpin sing adil ora iki. Oke. Ya, amanat lho, Reng, amanat lho. Nampani kaya dadak gugup lho. Oh, ngurung tau nyekel duit setekem ini kok. Kuwi ora blitar nek kuwi rada Nggih, nggih. ngalor, Wah, kediri. sis muga-muga tiba ganjile pas aku. Ayo Mas Febrit, sakit rindu. Dados. Apa ra? Moji roji ngono ya. Ya. Ayo Mas Febri, Mas Indu. Ayo, siap. Nggih. Jiro lu. Hae. Ora tak tanggapne meneh engko. Aduh lemes ya. Sing banter, Jiro lu. Wih, Jenenge kathah. komunikasi. Luar biasa. Piro? Yo, Kang Gareng. Oh genah Kang soalnya. Gareng dadi bendahara harus ra gelem gerak. Oh, ngono Kok merinding to, Pak Gareng? Cawan, Mbah. Nggawa duit kuwi abot Lah iya. Niku abot napa? Kayane kok enteng to. Nek ngantek kurang iso tombok. Jenengan ya duwe tombokane. Yo golek sih. Goleke karo sapa? Ya Pak Udin. Oh, Pak Udin. Mulai kita hati-hati. Hati-hati. Abot sanggane. Lim-liman ora niku. Tahu orisinil iki. Cek lim-liman Alteco iki. Nek ora lim-liman bahaya iso dicowok. Wah, jogetmu iki lho. Oh, Diamati joget piye? Mas Lah Narko. kula kan isin lho no dalange ning kene mosok kon ngene-ngene iki lho. Dek ambar lho sing anu iki lho. Oh, Mas Dalang lenggah neng kene kok terus kowe. Mosok kon bokongi to. Dumehane nang kene karo Alah, Pak biasane Udin piye? yo ngono. Piyayine ki lenggah lho. Iya, dah. Mosok aku Lagi kon ngesot. bokongi ngene-ngene lah yo. Padahal Pak Dalang merah kono gumoh-gumoh. Aku lho lunggone ngesor terus ngadeg nyat aku. Lah napa? Wah ini kecing-kecinge tak omong. Dadi tuwa apuk oleh Gareng. Lambene. Ayo. Oh yo. Moji roji. Hei. Apa bayang
nuwun Mbak Luar biasa. Cange. Nggih, matur Pun nuwun. kula mandhap riyin urusane Luar kalih biasa. Mas Gareng. Tepuk tangan untuk Pak Udin. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun lho Pak Udin. Mas Narpo. Sampun nggih, Pak. Duduk yang manis. Duduk yang Duduk manis. yang manis. Oh, Duduk. iki berarti nganune nganggo duduk yang manis. Duduk Oh, yang nganggo manis. duduk iya wis. Mas Gareng, nyuwun bungan tepuk tangan Iki kangge ora. Mas Aku Narpo ngadu juga. Ya, Luar tepuk biasa. tangan untuk Mas Narpo. Hebat, luar biasa. Matur Iki. nuwun Mas. Ini Narpo. gimana? Ini Semuanya duduk manis. duduk Oh. manis. Saya juga duduk. Duduk manis. Duduk manis. Aja mung Ya seneng-seneng wis. diparingi. manis. Setidaknya nek wis diparingi kuwi ndongakne becik tumrape sing wis maringi. Nah, Oh, nggih, bener. nggih. Cih, ngono kuwi bener. Mungkin ngono ta Mas Tres? Nggih. Lah iya, aku sak ora-orane nang omah ya diceluk Gus lho aku ki. Gus apa? Gus Winarno. Anu coba saka sing tengen dhewe. Yo, parian nggo Pak Udin nek pas apik tak caosi. Yo. Iki tiket umroh lho, Nduk. Yen ora cukup nggo umroh transmigrasi sik. Ayo, Sakniki. sesuk karo ngikuti kajang. Ya saiki kok. Tumbas Ubin Terus? menang Jakarta. Nah, terus. Bapak Udin tetap jaya. Amin. Amin. Cocok, wis cocok. Ya, iki kader-kaderku tak latih kabeh pokoke. Ya iki Mbak Asih. Tiket umroh lho iki, tiket umroh lho. Cek. Ayo. Wong wedok iki biasanya anggere ngerti dhewe langsung otaknya cerdas cek ngoten. Ayo Biasanya Mbak, ngono kuwi. kamu bisa. Ya. Pak Mudin Pak Mudin. Pak Mudin. Iya ora apa-apa. Heeh. tuku roti. Terus? Mugi Pak Udin kathah rejeki. Amin. Apik. Amin. Alhamdulillah. Ayo iki. Bude warni. Iki bulurah iki. Bulurah. Kepala. Nek cara kene ya bener Bu Lurah. Iya. Bulurah. Ya, Bu. Lurah cek nyambi nyinden. Golek sumbangan lureng. Hobi ya, Bu. Ayo Bu. Iya, Bu. Sik. Ayo kira rada cepet iki. Kok sik to, selak kondur wis 20 amplop lho iki. Ya. Gawe tajin. Terus? Ada bumbung mau toh? Boten. Menyang Solo. Heeh. Karo nyang Solo. Ya, karo mlaku kuwi. Muga Pak Udin panjang yuswa. Amin. Amin. Cocok. Ya apik kuwi. Kader-kadere Mas Narpo. Iya iki kadire. Ayo. Kadere Mas Narpo. lunga Heeh. Ning Terus? pasar Torjo. Terus, Mbak. Oh iya. Ya kira arep Mas Narpo. Ora lah, ora ngono bener. Iki wis bener. Oh bener. Pak Udin koncone Mas Narpo. Ah. Bener. Iya. Apa ya mau Budin wis ya? Pon, anu tajin mau. Oh tajin mangan Budin ning pasar Torjo. Yen Pak Udin pancen lomo. Amin. Ah. Iya, betul. Makasih, ya. Ayo yuk. Anu kenalan riyen tuh sampean asma sinten kok urung ngerti. Kula Pak. Nggih. Ambar. Ambar. Oh, Mbak Ambani panjenengan. Menika adikipun Pak Narpo. Oh, kengrainipun Mas Nggih. Narpo. Nggih. Kiwanipun Iwak patin Iwak patin. karo iwak bandeng. Terus? Mugi Pak yen Udin. Pak Udin pancen ganteng. Wah. Oke. Iki. Regetek. Seko Sabin Iya. Terus? adus ning sumur. Terus Mugi Pak Udin tansah panjang umur. Oke. Kabeh pinter ya, Sinden kabeh. sampun. lah Side sampun. Dereng, Mbak Kusnul. Mbak Kusnul lurung Cek matane. siji. Cek siji kan dhewe. Wong wis husnul khotimah mbok yo wis. Kan wis husnul khotimah. Pak Gareng, kula kira kon nembang rapopo, kok sing penting dijatah. Iki. Nah wis to lunas. Nah, cek 10. Cek 10. Iki kabeh tok. Kowe njaluk nyonya. Wah, suwen lek. Nah, iki orjenku mau. Wah, sekarang Anda beruntung. Ya, beruntung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cek 10 Mas iki. Nggih Mas Sutris, tata. Lah terus ndelalah jeglok tak temu. Ndelalah jeglok tak temu, tak dumke kanca pengrawit. Oh iya. Ketuane ndi iki? Ketua pengrawit sinten? Sik. Sing ngendang Mas Iki. Mas Dar. Wis, engko mulih tuku kulkas kabeh pokoke. Mas Gareng iki matur suwun kagem bapak kula Pak Udin. Dik. Lemah teles ya Mas, mugi rezekipun kathah melimpah ruah, Amin, selalu amin, dicintai masyarakat. Amin. Lah menika mboten kata lumpen, Terus? wonten
kathah Bapak Lurah ingkang rawuh Ma, nggih. Paguyuban lurah Lurah sekecamatan Banyurip bahkan Banyurip. sekabupaten Purworejo. rawuh. Rawuh. Nggih. Pak Sam niki disarengke ngoten pripun? Nggih. Nggih, Tiba- mboten apa. Pak Sambeng, Nah, Pak Purwodadi, terus Pak Rawodadi nyuwun pangapunten. Oh, Purwodadi. Pak Cangagung, Telaga Mbulu. Kowe iki nek muni ndak kleru to. Lah, Absenen nyok Bar, apa? babar, absenen wong aku ke. Si absen ngono. Ayo Mbak, sinten mawon Mbak? Nah, nggih. Nyuwun Nggih. dungan Bapak-bapak lurah. Wonten Bareng rawuh. Bapak Telogombulu, Bapak Kades Sambeng, Bapak Nggih. Sasmito, wonten Pak Carianto, kalian sinten mau nih Bapak Pucang Pak Agung, Cangagung. kalian Bapak sinten nggih? Rawodadi mau lho Mbak. Sampun Pak Sasmito, Pak Mbringin, Pak Bringin. Pak Bayan. Apal to? Pokoknya Apa? lurah sak kompak kudu maju nih. Apal to sih? Sampun Mas. Matur sembah Mas. nuwun. Nggih, Nggih, matur Mas nuwun. Gareng. Ton dawuh. Ibarate wong dahar nek kakean malah kewowoken. Ngoten nggih. Mengke dibacutke ana pas acara liman petrukan. Nggih. Saiki diteruske lakone salam karo dulur-dulur sing ana njaba ya Mas Gareng. Nggih, ndherekaken.